Jadi rata-rata sing ngencengke teng nasab rata-rata Syiah. Oh, Syiah niku memang wajib. Nasab niku wajib dihafal. Profesor, doktor, ilmuwan itu kalah kali mullah, kalah kali imam dalam Syiah punika. Nggih. Syiah niku, tapi nggih mboten bela-bela oke. Kalau nanti yang berhubungan dengan Nabi sebagai penutup mawon nggih niki ilmu. Yang berhubungan dengan Nabi itu kan ada empat istilah penting. Tapi bagi orang-orang Syiah dan orang-orang yang berbau-bau Syiah, pun kok dibelok-belok ke. Yang pertama yang berhubungan dengan Nabi itu adalah Alu Baitin Nabi. Alu Baitin Nabi itu sih tentang ini kok tiang gangsal, priantun gangsal yang ada di depan Nabi yang diikat dengan napa udut napa nih corong lagi ini kok Hasan, Imam Hasan, Imam Husain, Sayyidah Fatimah, Zahra, Sayyidina Ali. Ala Baitin Nabi. Jadi ana Alu Baitin Nabi niku nggih priantun punika. Tapi sakniki ya wonten wong sing dawil-dawil ngaku Ahlul Bait Nabi. Niku mboten Ahlul Bait Nabi punika. Mboten mulai niki, niki tenang ilmu niki. Dene ana wong urip zaman saiki ngaku sebagai Alu Baitin Nabi niku bodoni. Rusak sejarah, rusak keilmuan punika. Alu Baitin Nabi hanya beliau. Yang kedua, alun nabi. Keluarga nabi. Siapa niku alun nabi? Bani Hasyim, Bani Muthalib. Nggih. Termasuk nek teng Kasifatus saja, sarahipun Mbah Hayal Bantani punika, alun nabi niku nggih termasuk seluruh sedaya yang muslim mukmin. Kita sedaya. Karena sangat salah besar. Kalau ada orang mengatakan kamu setiap sholat membaca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ali sayyidina Muhammad, keluarga Muhammad, kenapa saya datang enggak kamu kasih uang misalnya? Salah besar. Kalau ada orang hanya mengaku, nanti wonten teng sebuah pengadilan seorang kiai dididing-didingi uang sing badhe di penjara. Muhammad kakek ente atau kakek aneh? Ketika suruh baca syahadat, baca aduh kok kebablasan ngeten iki. Ya wis tak rem mawon. Intine ngeten, alun nabi punika sedaya umat Islam. Nggih. Nggih dari beliau nabi nggih sedaya umat is. Jadi jenengan nek maca wa ala ali Muhammad, itu nggih dongane sedaya tiyang Islam. Musane nek mulane nek jenengan laku bener, salate rajin, ora usah wedi digono gini tiyang. Uang nggak mau hijab, padahal dia ini yang salah. Engkau hijabnya melayu nih yang mau hijab bau. Yang di hijabnya kok bener menang. Wis ditunggak nawang tak dunia. Wala ali Muhammad. Ulan jangan mau Allah Masya Muhammad itu pun wala ali Muhammad. Niku ditunggak ke. Dungo kan gua wa edw. Gitu mau kan disetoyo umat Islam. Niki ilmu niki. Nih orang percaya mangkit tengok mawon benerang tengok waktu debat monggo. Jadi wa ala ali Muhammad unika keluarga nabi nggih keluarga langsung nabi nggih sedaya umat Islam. Jangan maca wa ala ali Muhammad unika ndongakno dhewe nggih ndongakno sedaya umat Islam nggih ndongakno keluarga nabi. Sing ping 3 dzurriyah. Dzurriyah niku keturunan nabi. Nasab ke bapak, rahim ke ibu. Digabung dadi dzurriyah. Jadi jalur dzurriyah niku mboten namung jalur lanang tok. Wang wedal di dzurriyah. Mbah Jinggo dzurriyah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meskipun lewat wedok, wis pokoke dadi wong Jawa ora usah alergi, ora usah kisinan duwe mbah wedok. Nggih. Lah apa mbah wedok jelas sejarahnya daripada lanang ora jelas sejarahnya. Nggih, wong wedok dimulyakan. Nah, dzurriyah pun iki kok lanang ya wedok. Bijing putu kula lewat lanang atau lewat wedok dzurriyah. Lahu nutfah. Okay. Semua yang zuriyah nabi, baik lanang atau lelaki, niku wonten darah nabi. Wonten darah nabi itu mesti punya akan menjadi madzhahiril ummah. Ora anake sing dadi, putune sing dadi, ora putune sing dadi, cicite sing dadi. Di antara zuriyah-zuriyah nabi di seluruh induk dunia punika pasti akan yang ada yang menjadi penanda-penanda ummah. Madzhahiril ummah, penanda ummah.
baik lewat lanang maupun lewat wedok, baik bapake sugih utawa bapake melarat, bapak baik bapake pejabat atau bapake mboten pejabat, baik bapake ilmuwan ulama maupun bapake mboten ulama, nek wonten nutfah nubuah pada akhirnya akan mentes sesuai dengan siklus waktu. Watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Kadang mboten sah disebut ke tempo di mawon, kadang bapake kaya gede. Nggih. Anake mangke dadi kaya cilik. Gantian bapake dadi kaya cilik, bahkan ora dadi kiai, ora dadi santri, tapi anake dadi kaya gede. Asal ijeh ana nutfah nubuah akan terus berlangsung sistem zahirul ummah, penanda-penanda umat punika. Niki ilmu tenan punika. Mulane aja diakoni ahlul bait ndekne. Ndekne iku sing ngerti maksud njenengan nggih. Mboten sakla sebut wong wis masyhur. Ahlul bait Nabi ndekne. Sapa lane? Ahlul Muhammad ndekne. Kata ndekne jenengan paham nggih? Nek ora paham ndelok YouTube. Terus apa malih? Zuriyah Nabi ndekne. Kabeh ndekne kabeh. Yai Mansur ada dibagi. Kang Sariputen ora dibagi, Gus Faizen enggak dibagi. Oh, dintek-entekno dhewe. Wah. Apa rakus itu namanya.